ngene, saiki ini kan aslinya kan ini kan festival budaya. Tapi masyarakat Dieng memberinya roh dengan jiwa sholawat, ya tak? Jadi itu luar biasa, itu tidak mungkin terjadi selain di Wonosobo, di Dieng. Tidak mungkin terjadi, nggak mungkin terjadi di Malaysia, di Brunei, di Arab Saudi apalagi. Apa meneh Amerika, apa meneh Cina, gitu. Ini hanya terjadi di Dieng dan nanti saya jelaskan banyak sekali contoh-contohnya. Semangat sholawat. Jadi ingin sih, poin pertama, apa bedane kewan karo menungso? Nek wedhus mangan suket, kuwi iso njelaske suket ora? Wedhuse ngerti ora nek kuwi suket. Ning nek menungso mangan sego, kudu ngerti ora kuwi sego. Engko kleru kapur barus. Kleru krikil ya toh, dicat putih. Jadi kalau kita bersolawat di puncak acara festival budaya ini kudu dikelasani nganggo pemahaman, pengertian, ilmu dan hal-hal mengenai solawat ki piye, hubungane apa karo uripmu, karo Gusti Allah. Sapi itu ngono ya. Nomor loro, ini Kiai Kanjeng bertugas untuk memuncai solawat-solawat. Saya tadi mendengar solawat yang terakhir yang dibawakan oleh beliau Habib dan santrinya adalah Khobiri. Khobiri itu tadi pakai biasanya saiki iki ancamane selawatan ya dienggo koplo ya ra. Sembarang dikoplokke. Mergo jen ndase do koplo kabeh. Nah tadi tidak, tadi Khobiri dibawakan secara sangat minimalis, menganggo beduk, menganggo jidor ya. Sangat tentu persis seperti Guru Zaini di Martapura membawakan Khobiri yang sangat lembut itu. Haji Zaini, Haji J atau Guru Zaini di Martapura almarhum adalah pelantun sholawat terbaik di seluruh alam semesta. Tenanan kuwi, suarane kung, atine apik, pencake top, ahli silat juga dia gitu ya. Aku meguru karo kabeh. Saya sama Kiai Kanjeng bukan ahli sholawat. Kita itu belajar sholawat. Banyak sholawat-sholawat yang Kiai Kanjeng belum bisa dan saya juga belum bisa. Jadi aku karo kowe iki meh padha. Kowe ya ming sinau, aku ya sinau. Aja rumang sama aku guru. Apa meneh kok panutan? Aku dudu panutanmu. Panutanmu sapa? Kanjeng Nabi. Dadi aja nganti ana sapa-sapa mara nang pengajianmu njaluk dinut. Panutan kita Rasulullah. Saya kesini tidak untuk jadi panutan. Aja niru aku engko gendeng dhewe kowe. Kowe engko stres kowe nek niru aku dengan nasib saya, kowe stres. Aku ora ndek panggonan ning dunya iki. Panggonanku adalah ridho Allah saja. Gitu. Nah, selawat ki kan menungso sing selawat kan kudu ngerti dienggo apa, piye. Jadi nanti kita coba urut pelan-pelan. Sebab kita bukan kambing, bukan sapi, bukan binatang dan bukan yang lain. Aku iki melbu Dieng karo Kiai Kanjeng mbuh wis pira lali aku. Nah, saya tadi ngelihat tayangan di televisi tentang pemotongan rambut gimbal. Gimbal ki apa to? Iya kuwi anune gembel. Kuwi biyen asal usule piye? Kuwi sing menurunkan atau apa jenenge? Populasi gimbal iku mergo Dienge apa mergo wonge? Nek wong Dieng seleke Malaysia isih gimbal ora. Dan saya mendengar sejumlah orang tua nek anake gembel ki rada merasa direpoti to. Keramas angel, kadang-kadang apa tumone ambrek, kadang-kadang tumone campur coro, campur jin, campur setan.
Tapi kalau gimbal itu akan kita hilangkan misalnya dengan tawasulan, dengan ruwatan, dengan tahlilan, dengan apapun, dengan istighosah atau apapun, kan ya kowe ra gelem toh. Karena gimbal itu salah satu pengingat dari Allah untuk supaya kowe iki ngerti nek ora kabeh kowe iki ngerti. Kita harus tahu bahwa tidak semua hal kita tahu, gitu ya. Gimbal ki ora iso urung tahu diteliti juga ya. Nah, biyen ki kowe ngerti ya, kita tak dasari sik sadurunge selawatan pertama. Allah menciptakan pertama itu kan apa jenenge Nur Muhammad. Cahaya yang berpendar, piar ngono ya. Terus diekstrak, itu diekstrak. Allah mengekstrak cahaya itu menjadi ruang ini, ruang sak alam dunia ini, alam semesta, menjadi waktu, menjadi jin, dan menjadi benda-benda alam. Jin itu nek bahasa Indonesia janin, dari bahasa Arab juga, jadi makhluk wiwitan. Di antara jin ono sing dadi malaikat, ono sing rabi karo menungso, terus banyak yang dulu menjadi manusia purba, itu ya, zaman biyen. Termasuk yang berteman dengan sejumlah makhluk yang lain di bumi. Nah, biyen niku Kanjeng Nabi Sulaiman gawe sayembara ketika dia akan berdakwah kepada Ratu Balkis. Dulu di sini istananya. Jadi gue iki oke sing turunan Balkis, mulane ayu-ayu ya. Ning ya aja lali nek Balkis kuwi istanane dijogo karo jin Ifrit. Mulane ana sing raine kaya jin. Ya. Nah, sayembaranya gini, sopo sing iso mindah istana Balkis nang daerah Sleman kono, nang daerah Magelang Kidul, sama Nabi Sulaiman alaihissalam akan dikasih hadiah besar. Kemudian yang mengajukan dirinya untuk ikut sayembara adalah jin Ifrit. Dan satu lagi manusia istimewa, manusia waliullah yang bernama Asif bin Barkhiyah. Jin Ifrit menyatakan, saya sanggup memindah istana Ratu Balkis ke sini, ke istana Sulaiman, dan akan sampai di sini sebelum baginda Nabi Sulaiman berdiri dari kursi. Jadi kira-kira pirang sekon, pirang detik. Urung nganti ngadeg wis ana istanane. Kuwi kemampuan jin. Kemudian yang kedua, loh kula mboten ngentosi jenengan ngadeg. Jenengan kedep wis tekan kene. Ning sing digawa rene ming Balkis karo istanane. Jine ora digawa. Nah jine kuwi gimbal. Sehingga kemudian kontaminasi DNA orang Dieng sampai hari ini gitu ya. Jadi gimbal itu termasuk rahasia Allah, bisa diselidiki, bisa diteliti secara biologi, tetapi dia tetap misteri Allah. Jadi gimbal kuwi koyo andeng-andeng kuwi lho. Andeng-andeng kan ra iso diturunke to. Pak dengkek duwe andeng-andeng gedhe ngono kae lho. Nek bapake duwe andeng-andeng ning kene, malah anake ning kene. Iya lah. Utawa bapake andeng-andeng duwe andeng-andeng anake ora. Jadi gimbal itu termasuk sesuatu kaya andeng-andeng kuwi ora iso dipahami. Itu pokoknya Allah karep kaya ngono kuwi. Kuwi gelem ora gelem kok tampa. Itu sama dengan seluruh badanmu itu. Kowe lahir pian nangis toh. Nangisnya bayi iki iso macam-macam sebabnya. Salah satunya begitu lahir dhek ndolek tolah-toleh endi bapakku, begitu roh bapake gelo dhek nangis. Tak dongake nek duwe anak, anakmu guyu cekikian ya. Utawa yes ini ya. Ning malah melayu dhewe to kowe. Makanya Allah memilih wis nangis wae. Karena tangis itu bukan lambang kesedihan. Wong seneng banget iso sini. Kowe misale duwe masalah gede jebul iso diatasi. Kowe nangis mengguyu. Nangis to. Kowe bahagia kok arep rabi tenanan, bocah kok gelem.
Wong aku mung pekok kaya ngene ana cah wedok gelem karo aku. Nangis apa guyu? Aku sing guyu. Kowe nangis. Jadi nangis itu bagus. Nek kowe selawatan, kowe wiritan, njur terharu, rohnya Rasulullah itu menyentuh hatimu, kowe biasanya nangis apa guyu? Nangis. Aku tadi malam nangis ping 8 dalam selawatan di daerah Banjar, Lengkong ya. Ping 8 nganti ora iso nyuwara aku, nganti ora iso njupuk nada sak piturute. Terus aku wis dielekke karo adik-adikku, pokoke sesuk ning Dieng tidak boleh nangis. Jadi aku ndelok kowe tak delok sing lucu-lucu ben aku guyu. Timbane aku ketemu sing marake aku nangis wegah aku. Ngono ya. Oke, bismillah. Sekarang gini. Jadi Allah itu merahmati kita, menganugerahi kita. Ada yang kita tahu, ada yang kita tidak tahu. Ada yang kita mungkin tahu, ada yang mungkin kita tidak tahu. Ada yang kita pasti tahu, ada yang kita pasti tidak tahu. Termasuk gimbal ngono kuwi. Kuwi rasa kaya banci ngono lho. Itu rahasia Allah. Kuwi rasa ngenyek. Kaya ra cetha lanang apa wedok ngene. Kejaba banci gawenan. Banci rekayasa yang banyak di Jakarta ya. Jadi penyiar TV terus banci ngono kayak itu bukan urusan itu urusan TV kan gitu. Nah, rahasia Allah itu begitu rupa sehingga kita itu menjadi tawaduk, menjadi rendah hati. Jadi nek kowe gelem selawatan berarti kowe sendiri sangu tawaduk kepada Allah, njogo akhlak kepada Allah, njogo akhlak kepada Rasulullah. Ya, nek kowe salat kan aja njur gawe gerakan dhewe. Salat iki sing gawe gerakane sapa? Allahu Akbar. Allah ta sing gawe. Nek kowe salat berarti Allah seneng banget ndelok kowe salat. Aja gawe dhewe nganggo PSHT. Allahu Akbar. Sami Allah. Ya aja ya. Itu haknya Allah 100%. Kita hanya berhak pada wilayah ibadah muamalah. Nek muamalah aja disalahke, aja dibid'ah-bid'ahke. Rasulullah ya urung tau ndelok candi, urung tau. Rasulullah makian ya ora tau ya. Kata makiyah ya mungkin urung tau. Jadi sok-sok nang swarga kepanggih kowe ketemu nabi-nabi takon Nabi Musa jenengan wis tau ngecek durung? Urung tau toh? Nah, jadi bedakan urusan-urusan yang Allah tentukan. Jadi ada dua macam urip iki. Gusti Allah nentokke menjadi perintah, menjadi wajib atau sunat. Sing kedua, kowe sing goleki Gusti Allah dengan sejumlah cara dan perilaku. Sholawatan, nek sholawat gini, saiki nek sholat 5 waktu itu Allah sing nentokke, Allah sing ngongkon, dan itu tidak bisa ditawar. Ning nek ngambung tangan, anak ngambung tangan ibune, bahkan di makian niku ana sing njaluk, nek ngambung tanganku aku ora tega, mesti tak omongin nek kober, kowe aja ngambung tanganku rumang sama aku duwe berkah, sing duwe berkah ki Allah, dalan sing paling bancar ki lewat Kanjeng Nabi. Dadi kowe anggepen kowe iki ngambung tangane Kanjeng Nabi, aja tanganku, nek tanganku kowe malah mambu rujak cingur ngono. Jadi termasuk tadi itu saya jangan jadi panutan kita adalah saya itu mengajak Anda untuk nganut Kanjeng Nabi gitu ya. Oke, jadi kemudian ini mau cerita apa mau? Ada yang dari Allah ke kita, ada yang dari kita ke Allah. Misalnya kejawen, berabad-abad orang Dieng ini memeluk kejawen, terus nggak teori-teori, orang salah, tapi jangan dianggap agama. Jadi agama kejawen itu adalah kalau di dalam ilmu pengetahuan disebut agama Jawa, bukan agama. Jadi wong-wong kampus iki pekok-pekok ngono kuwi. Dudu agama, nek agama kudu teko Gusti Allah. Jenenge saka Gusti Allah, carane ngabekti ya Gusti Allah. Nek kowe ngarang dhewe kuwi jenenge rasa keagamaan, kaya kejawen kuwi. Nah. Jadi kalau urusannya kita yang mencari Allah, terus misalnya kowe nyingkirke waktu ning dalan, dadi apik terus kowe ndelok gunung, ndelok bukit, ndelok wit-witan terus menghayati
kekuasaan Allah itu bukan agama, itu adalah muamalah ilallah gitu. Nah, urusan-urusan muamalah iki aja dibid'ahke, aja diharam-haramke sik kecuali dia melanggar syariat dari Allah. Jadi misalnya Kanjeng Nabi ngene iki ra tau. Caping iki jenenge apa kuwi? Jenenge apa kene? Tudung. Kowe takono Nabi Musa sing sering mengembara di gunung-gunung, kok mboten capingan to Nabi Musa? Sing melarang nganti tekan Gunung Tursina. Ning kono gunungnya dibelah sama Allah dan seterusnya. Kok ora capingan to panase kaya ngene gitu ya. Jadi nek Nabi Muhammad ora tahu capingan, ora tahu nganggo rasa caping peci wae. Di peci Surabaya. Aku dikeki mau langsung tak nggo. Bukan saya memuji pecinya, tapi saya menerima cintanya kepada saya sehingga dia memberi saya peci. Ngono ya, Rek ya. Padha karo kowe nang dokter ki, nek kowe percaya ora karo dokter? Kowe nek ngombe pil kae, kowe ngerti pile ora? Ki pil apa, gaene digawe saka apa, ngerti ora? Ora mudeng to. Nek kowe disuntik kae sing dilebokke ning bokongmu apa? Ora cocok, kowe ora duwe ilmu to kowe. Makanya yang kamu terima dari pengobatan itu nomor satu adalah iktikat baik dokternya kepadamu, laporkan kepada Allah. Sembuhmu nanti dari iktikat baiknya dokter yang kamu laporkan kepada Allah. Allah meridhoi terus kowe mari. Nek obate ora iso marekke, ya toh. Sing iso marekke nek Allah ridho, betul enggak? Iya, oke. Oke, jadi makanya sekarang itu ini bukan agama loh ya. Ini hasanah agama, tapi bukan statusnya bukan agama. Nek selawatan kuwi sakarepmu. Selawatan kan Allah. Selawatan adalah ibadah yang satu-satunya ibadah yang Allah sendiri memberi contoh. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Jadi sadurunge kowe dikongkon selawatan, Allah sik sing selawatan, malaikat selawatan ya ora. Nek kowe nek liyane kan ora. Apa kowe wajib sembahyang ping 5 rumah sama Gusti Allah ya tangi subuh ngono. Sembahyang ping 5 ora. Jadi Allah tidak mencontoh yang lain, tapi untuk soal selawat Allah mempeloporinya, mengawalinya, merintisnya. Innallaha malaikatuh. Jadi saiki kowe kudu neruske perintah Allah kuwi untuk selawat kepada Nabi nang engko didoleki selawat ki piye? Apa? Akibatnya apa nek selawat piye nek ora piye? Tapi ojo sudah pasti itu adalah bagian dari Siratal Mustaqim, ya. Karena Allah sendiri yang memerintahkan. Jadi engko tekan swarga kowe nek selawatan insyaallah ya. Sok-sok ketemu ning swarga ya. Ning kono rasa nyambut gawe. Iya, ning kono ngopo nyambut gawe? Ora ana warung internet ya ora ana ning kono. Ora perlu wong kowe langsung iso gitu loh. Di swarga tuh sing ora ana ning swarga kira-kira miturut pikiranmu ya, bukan miturut nas Quran atau hadis. Sing ora ana apa? Kamar mandi WC ana ora? Ana ora jumbleng jejer ning swarga. Ora ana to? Lah nek swarga ki ana teleke, ana mambu. Ana ambu ora penake, terus ana sing akeh ning dunya iki terus ngopo kowe kedarang-darang salat 5 waktu poso Ramadan sak piturute untuk mencari surga, wong tekan kono jebul ya ngene sing ning jumbleng kan gitu kan. Ya ora? Jadi di sana itu semuanya itu harum, semua itu indah. Semua itu jadi. Kowe kepengin soto, pengen langsung ono. Kira-kira ngono to, rasional to. Nek orang ngopo nek orang ngopo swarga? Swarga ya kudu ngono ketoke ngono ya. Jadi ora berarti kowe kepengin Luna Maya terus ana Luna Maya ora ngono kuwi. Jadi pokoknya surga itu kalau bahasa bahasa biologinya recyclingnya itu total. Kowe ngerti nek kowe mangan mulai Nabi Adam mangan sorry ya. Iki kepanasan ora iki? Nek kowe mangan kan terus ana uyuhe dadi gizi, nutrisi, kalori, energi, tapi juga kan ana sampahe. Uyuh karo apa?
cara krama inggil telek ya apa? Ayo ku ya ora krama inggil ku ya. Padha wae iki nguku kuwi. Nah, kalau kita di dunia, di bumi dan di planet lain-lain, kalau kita makan kita akan menjadi hidup tapi tetap ono kenal pote loh. Ini loh, gamane kaya motor. Di surga ndak perlu kenal pot. Seluruh yang kamu makan dan kamu minum itu akan menjadi energi, kalori, gizi, nutrisi dan seterusnya tadi itu. Aku kuwi ora dalile ora ayate. Aja takon kuwi nang aku. Nasnya dari mana gak? Nasruddin. Nasnya dari mana? Referensinya dari mana? Aku minta kon kira-kira logis ora kuwi? Rasional ora kuwi?